istri sahabat Jabir masih memiliki satu sok gandum kasar dan juga memiliki seekor anak kambing betina. Kemudian dimasak, memberitahukan kepada Rasulullah tentang hal itu. Keinginan sahabat Jabir dan istrinya mungkin untuk Rasulullah dan beberapa orang, tapi ternyata Rasulullah memanggil semua yang menggali kondak, yang menggali parit. Ceritakan bahwa total jumlahnya itu yang ikut Kanjeng Nabi ke rumahnya sahabat Jabir itu 1000 orang. Coba dengan sobayang. Jadi satu sok gandum itu hanya jadi beberapa roti, kemudian seekor anak kambing betina, cempe itu cara dadi gule itu kira-kira gimana usah panci lagi, kalau bisa panci. Terus sing diceluk niku kabeh sing gali kondak sing jumlahe ana kok 1000. Cara jenengan kira bingung lho kok. Jadi sebuah jadi Kanjeng Nabi berteriak bahwa sahabat Jabir saudara kalian ingin bacaan, ingin tasakuran, ayo budal kabeh. Sahabat Jabir bingung pada saat itu, jadi langsung abangi remet dari sing asale nawani. Seneng krono iso nawani Kanjeng Nabi, mboten Kanjeng Nabi ngundang kabeh 1000 orang itu bingung sahabat. Nah, itu kisah yang kemarin pada episode sebelumnya. Faqala nulidahu sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tunziluna innahu la tunziluna aja nurunaken temen sira kabeh hurmatakum ing kuali sira kabeh wala tahbizuna lan aja gawe roti temen sira kabeh ajinakum ing adonan sira kabeh anta ajia sehingga teka sapa ingsun. Kemudian Nabi dawuh kepada sahabat Jabir, wis gak usah kuwatir, tenang. Tapi kualine sampeyan, pacine sampeyan sing gawe gule iku aja ditutup. Demikian pula adonan roti atau tepung syair itu ya jadi dadekno dhisik. Ngenteni aku teko. Tapi Kanjeng Nabi ngoten. Wes akhirnya sahabat Jabir langsung memberitahukan hal itu kepada istrinya. Wajah al-rawu sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kudu alirawu sapa Kanjeng Nabi anasa ing menungso atajitu sehingga nekani sapa ingsun imroati ing bojo wadon ingsun faqala muli ucap sapa imroati bika wah cilaka tuan wah bika lan cilaka tuan fakultu nuli matur sapa ingsun qad fa'altu teman-teman wis nglakoni sapa ingsun ala dikulti ala ing barang kulti kang ucap sira ing al-Qur'an. Nah, jadi sahabat Jabir langsung panggil istrinya, terus menceritakan, Bu, bahwa iki maring ini Kanjeng Nabi rawuh, kersa Kanjeng Nabi kersa. Tapi ngono Kanjeng Nabi ku ngejak kabeh sing melok medhut
Kalenan iki dijarene kabeh cilaka sampean iki Pak. Lah malah wis tak peseni, aja sampe ngisin. Terus sahabat Jabir matur ngene garwane, "Lah sing sampean ngomong-ngomong wis tak atur ning Kanjeng Nabi, kula ngakuri jenengan kalih beberapa tiyang mawon tiyang setunggal utawa tiyang kalih." Wah, kok Kanjeng Nabi sing ngomong ngene kabeh. Lah iki kabeh do mentas wis persiapan mentas pisan. Nah terus, tapi mang Kanjeng Nabi dawuh waline iki aja didukne teko pawongan, teko dingkel, aja sakniki teko kompor. Terus rotine sampean aja digawe dhisik adonane. Kongkon ngenteni rawuhe Kanjeng Nabi. Saestu tidak lama kemudian rawuh Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat lintune tengjawi posisine. Kanjeng Nabi mlebet dalem sahabat Jabir. Fa akhrajat nuli ngedalaken sapa imro'ati ajinana ing adonan kita. Fa basaka nuli ngidoni sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalem ajinan. Wa baraka lan dongaaken barokah sapa Kanjeng Nabi. Mboten ketika Kanjeng Nabi mlebet, estri kula langsung ngaturaken Kanjeng Nabi niki adonane roti. Jadi durung digawe roti, sik adonan. Mboten diidoni kali Kanjeng Nabi, terus dipun dongaaken barokah. Jadi Allahumma barik fihi, Gusti panjenengan paringi barokah niki. Nah, niki niku adonan itu barik fihi, panjenengan paringi barokah kangge barang niki. Suma amat dan uli tindak sapa Kanjeng Nabi ila hurmatina maring kuwali kita faba sapa uli pidoni sapa Kanjeng Nabi wa barokah lan dongaaken barokah sapa Kanjeng Nabi. Matur-matur Kanjeng Nabi mendatangi panci tempatnya kuah, tempatnya napa gule niku. Manten dibuka tutupe didoni kali Kanjeng Nabi, didongaaken kali Kanjeng Nabi. Allahumma barik fihi. Gusti, mugi-mugi panjenengan paringi barokah. Fumakala muni dawuh sapa Kanjeng Nabi. Adhi ing dawuh adhi nyelula sira. Khabizatan ing tukang roti, faltahbis nuli gawe roti sapa khabizah ma'aki sartane sira. Waqdahi lan masak sira min hurmatikum saking kuali sira kabeh wala tuziluha lan aja ngedunaken sira kabeh ing hurmat. Wis Mbak, Kanjeng Nabi dawuh tengene karo sahabat Jabir, sampean celuk tukang roti gawe ngancani sampean gawe roti. Terus gulene aja didukne teko pawonan, aja didukne teko kompor. Nggih, Kanjeng Nabi saestu. Akhire istrine sahabat Jabir nyeluk tukang roti. Tukang roti itu ahli ngrendam cepet. Wong sing gak ahli ngono kan paham wis. Adonan seprapat gak dadi-dadi. Tapi sing ahli roti kula niku gak ada santri ahli roti. Wah niku pesenan pinten mawon tanggangi wong loro beres. Padahal dhisik ketika zaman belajar niku arep itu gak oleh-oleh. Teng griyane sahabat Jabir, sahabat sing keduk kalenan itu jumlahe enten 1000. Nek saged bayang 1000 pinten tiyane. Cuma 1000 namun sak pagi. Fatul usimu nuli supata sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah la akalu yektine padha dahar sapa alfun hatta
ninggalaken sapa alfun panganan wal arafu lan bubaran sapa alfun. Lah ternyata singkate cerita tiyang sewu niki sampun nedha kabeh dan masih menyisakan makanan itu. Wan harafu sampai akhirnya mereka semua pergi, maksudnya melanjutkan ngeduk kalenan itu. Cara tenggene riwayat sing kala wingi, sisane niku sing kebek sampai Kanjeng Nabi dawuh wis dumno ning ngene sapa-sapa krana saiki iki musim kelaparan. Wa inna durmatan lan sak temene wali kita, wali ingsun iku latahitu nyuwara krana umuk kamaya oleh ana apa durmah wa inna ajina lan setune aturan kita iku layu bazu yen gawe roti apa ajin kama wa kaya oleh onone ajin. Wekdal niku nggih masakan kula nggih normal-normal mawon kaya biasane masak niku nggih sampe umuk. Roti nggih mboten nggih biasa mawon standar dadine niku mboten kok terus dadi kathah. Tapi kok yo gak entek ngene. Dadi nggih cara normale adonan 3 kilo kali basane ngoten nggih kan sak-sok itu 2 kilo 8 on wis katakan 3 kilo lah ditambahi ben genep. Itu paling cara dadi roti ngoten roti 300 wis moyo niku bisa. Nek kena gawe wong 1000. Atik kabeh wareg mergo tenggene riwayat pinten itu dipun terangken nek durung wareg gak leren. Karena gini kok sampun selama beberapa hari menggali kondak niku wau niki dereng nedha gak ono panganan karena musim paceklik niku napa oleh krisis karena dikepung oleh musuh. Qaulu utawi maknane dawuhe hadis arodat udiyatun iku bidomil kafi kelawan domai kaf udiyatun wa iskali dalilan sukune dan wa bil ya ila kelawan ya al musannati kang den titik loro takku ing dalem ngisor udiyatun diparing keterangan ngeten iki mergo siyen niku harokat lan titik niku mboten wonten makanya diparingi terang kok doma dalil diwaca sukun terus mburine dal kuwi ya sing dititik loro ngisor mergo sing gak ono titike coba nek kok gak ngerti kan iki kok kadanah apa kadabah kan ngoten kok gak ono titike. Jadi ya iso ya, iso bak, iso tak, iso sak, iso terus macam-macam. Makanya paling keterangan kudiatun. Wahya kali utawi kudiatun iku it'atun potongan utawa cuwilan ghalidhatun kang gede sulbatun tur kang atos minal ardi saking bumi. Kalau begini kok gundukan ya, gundukan tanah keras tenggene riwayat ditune watu. Sing bener niku ini kurkit aton ghalidhatun sulbatun. Jadi bagian yang besar dan keras. Ya dimaknani watu ya oleh, dimaknani padas ya oleh. Padas itu kan mau ngarani ya watu kan bener. Padahal itu kan tanah yang mengeras. Minal ardi saking tanah layak malu kang ora bisa nyongkel fiha ing dalem udyah apa alfaksu kapak sejenis kapak mawon tidak bisa menghancurkannya. Ini jadi
kudune palu bodhem ngono. Tapi ternyata kali Kanjeng Nabi mboten damel kapak, mboten damel palu, tapi damel pacul. Ditutup tuk ngoten mawon pun ajul. Jadi tengene hadis niki sudah muncul beberapa mukjizat, di antaranya tentang pecahnya batu besar niku sing kuat dipecah damel kapak mawon mboten saged. Tapi niki namung ditutup kali pacul. Terus kemudian keberkahan makanan sahabat Jabir niku sing lumrahe wong wis digawe wong telu wong papat, tapi niki saged damel wong 1000. Bahkan lebihane niku dereng diitung. Jadi 1000 niku sing ahli Khandaq mawon durung sing didumne ning ngene warga sing kelaparan. Wal katibulan utawi lafat al katibu iku asluhu utawi lafat utawi asale lafat al katibu iku talur romli, remuane pasir. Wa muradulan utawi kadang kalpa penggunaan dalam ini hadis iku sorot dadi apa kudian dadi turaban lebu naiman kang lembut ditalur romli, ditutuk kali Kanjeng Nabi sampai menjadi pasir. Maksudnya pasir temriki niki al-kafir temriki niki adalah dia menjadi pasir sing paling lembut. Jadi sampai turaban naiman kaya dadi lebu sing alus. Jadi pasir sing cilik-cilik mboten kok cik gede-gede ngoten mboten. Nek gede kan koral jenenge nggih. Jadi watu terus koral terus pasir. Lah iki pasir lembut ngoten, pasir lembut. Cara napa nggih? Dal kula batu pondok niku nggih. Iku ayakan itu nggih. Dadi pasir yang diwayak iki kan lembut ning sing didamel ngelepo niku nggih. Turaban nang. Wa huwa hali utawi turaban naiman iku makna ahyala, maknane lafat ahyala. Wal asafiyu lan utawi maknane lafat al asafiyu iku al ahjaru. Pira-pira watu alati takun kang ana apa ahjar. Alati takun kang ana alaiha ing atase iku alaiha ing atase ahjar apa al idul wali. Al asafi itu batu yang di atasnya diletakkan panci, diletakkan kuali. Kalau ngarani dia pawonan itu kalau tiang itu kan dingkel, luang. Tapi yang ini ngerti dingkel apa betul ya? Terus gak enak ini yang adang damel kayu membuat. Itu al-asafi. Jadi coro nopo gitu. Perapian yang digunakan oleh sahabat Jabir itu asafi, damel dingkel ning wau. Wa tadawatu lan utawi makna lafaz tadawatu iku tazahamu tegese desekan. Sapa para sahabat Kanjeng Nabi pesene sing antri gak usah rebutan, gak usah disik-disikan, gak usah desek-desekan, kabeh uman. Wal majaatu lan utawi makna lafaz al majaatu iku al juhuluwe, keluwen kelaparan. Wa hiya al utawi al majaah iku bi fathil mimi kelawan den waca fathain mim. Ini menerangkan tentang kondisi masyarakat Madinah yang saat itu kelaparan. Wal khamasulan utawi maknane lafaz al khamasu bi fathil kha'i kelawan fathai kha
jamati kang den titik apa wal mimilan fathai mim iku aljuwe iki napa madarane Kanjeng Nabi kempes krana khomas krana merasakan lapar. Wa kafakulan utawi lafat ikafatu iku ingkolabat iku ingkolabtu makna ingkolabtu balik sapa ingsun warojak tu tegese balik sapa ingsun. Iki pernyataan sahabat Jabir mantul didem-dem kali Kanjeng Nabi, gak usah kuatir pasal munggalane sampai nang bojomu aja ditas. Terus ojo diaturi dhisik, kemudian saya kembali. Wal buhaimah tulan utawi lafat al buhaimah bidomil ba'i lawan domaibah tasghira bumatin yaiku tasghire lafat bumah. Tasghir itu makna kecil. Jadi kalau bumah itu artinya kambing betina, kalau buhaimah itu berarti kambing betina kecil. Itu namanya tasghir buhmah. Wahia alaihi utawi buhaimah iku al anak kudus wadon bi fathil aini kelawan fathai ain. Wadajilu lan utawi lafat adajilu yallati yaiku yallati alifatil bait yallati yaiku wong wadon alifat kang ngopeni sapa wadon albaita ing omah. Dajin iki wanita yang napa istilahnya seneng ngurusi omah. Jadi istrinya sahabat Jabir itu memang seorang wanita yang cekatan, terus enak makna cekatan itu pas. Wasulu lan utawi lafaz asulu iku atau amu panganan ala yudu'a kang den undangaken sapa anasunu sa ilahi maring ta'am wa huwa bil farisiyati yaiku kelawan lughat Farisiyah. Kanjeng Nabi ngumumno tengene para sahabat lintu sing menggali parit iki sahabat Jabir iki lagi nyediani su'er. Napa su'er niku? Makanan yang untuk diundangkan orang lain. Nah, makanya bahasa kula bacaan. Iki koncone apa bacaan? Bacaan itu kan panganan sing disediakne untuk dipanggilkan orang banyak. Tapi ini bahasa Faris, bahasa Iran, su'er. Wahaya halal utawi lafat hayya halal ay ta'alau tegese mreneo sira kabeh. Iki lanjutane dawuh Kanjeng Nabi. Ayo ndak mentas kabeh, ayo. Kene ngumpul. Wa qaulu halal utawi maknane ucapane garwane sahabat Jabir bika wa bika ai khosomathu tegese moro padoni sapa imro'atu Jabir ing sahabat Jabir wasabat bulan maitu sapa imro'atu Jabir ing sahabat Jabir li annaha krono setune imro'atu Jabir iku i'taqadat ngiyakini sapa imro'atu Jabir anal lagi ing setune perkara indah kang ing dalem sandinge garwane sahabat Jabir iku layak fihi ora bakal nyukupi apa alladhi para sahabat. Sedangkan makna dari kalimat bika wa bika ini ucapannya istrinya sahabat Jabir kepada sahabat Jabir setelah dikabari Kanjeng Nabi kabeh kejak sahabat nih, wah bika wa bika ya. Cara bahasane wong yo apa sama Pak. Makanya itu sahabat Jabir dulu
nyeritakno apa enek sampean pesene mau tak sampeno ning Kanjeng Nabi. Itu bentuk klarifikasi dari sahabat Jabir terhadap istrinya yang menyatakan bika wa bika. Yo apa sampean iki, Pak? Terus dipeseni malah kabeh moro. Nah, itu kalimat napa namine mencela, kalimat mencela istrinya sahabat Jabir kepada sahabat Jabir karena kebingungan sebab yakin kalau apa yang disediakan ini nggak akan cukup jenenge wong gopoh yo napa niku yo kok ngejak wong berpira ngono lah kok kabeh dijak karena istrinya sahabat Jabir juga tahu nek jumlah ini sampai 1000 iki semerep. Lho saiki gak usah napa nggih? Gak usah kasus ini nggih. Misalkan awake dhewe arepe selamatan. Mamane nggih ngundang wong sak RT, mamane ngoten. Lah sing teko wong 1000 coba bayangkan. Ya napa kira-kira? Mesti gopo nggih. Lah iki nek gawe solusi dadi somben nek pas kondisi ngoten niku nggih ngundang wong sak meniki sing teko mbludak. Terus Allahumma barik fihi. Allahumma barik fihi. Fastahyat nuli isin sapa imro'atu Jabir wa khafiyalan nyamaraken sapa sahabat Jabir alaiha ing atas imro'atu Jabir maing barang akroma kang wis mulyakaken sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kelawan sahabat Jabir Nabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min hadhi mukjizati saking ilang mukjizat al-dhahirati kang pertelo wal ayati lan tondo-tondo kang pertelo al-bahirati kang gampang. Tapi kemudian napa ini bagian dari terbukanya mukjizate Kanjeng Nabi. Tapi sing kalih para winginane kalau sampai akan mukjizate Kanjeng Nabi ini justru malah rata-rata di hadapan orang-orang yang beriman untuk menguatkan keimanannya para sahabat. Justru kalau yang mukjizat Kanjeng Nabi di hadapan orang kafir, orang yang non Islam itu justru malah jarang. Nggih ono tapi jarang. Sing kathah niku tengene para sahabat. Termasuk sing nanti kalau cerita ke tempat itu nganggit bagaimana tentang sumur Cikrona itu ketika banyu berbaret titik sementara tiang kumpul wis siap akhirnya Kanjeng Nabi cik ayo banyu teko dan rona kemudian mereka bisa melihat air tersebut akhirnya disebutlah daerah itu disebut dengan Cikrona. Jadi datanglah kemudian terlihat air. Jadi air itu memancar dari jari jemari Nabi. Kemudian setegene sumur Badar sing pun diracun kali pihak kafir. Sementara Kanjeng Nabi dan rombongan yang melakukan perjalanan dari Mekah menuju pasar Badar yang kurang lebih sekitar 300 kilo, coba bayangkan 300 kilo itu putih memiliki Banyuwangi 300 kilo, coba bayangkan jadi berkali mungkin dia bisa entek lah ono sumur, ono banyu tapi banyu itu bisa diracun kali dia kafir didoni kali Kanjeng Nabi racunnya utawa langsung aja. Makanya kula di zaman cilikan kula niku nate dicopot kula niku langsung dipotong oleh tiyang terus diparingi ngene mbah kula kali mbah kula niku langsung didoni sulas-sulas niku ngoten lha iki terus dibone Kanjeng Nabi ngidoni sumur Badar niku alhamdulillah niku padahal wedal itu kalau dicokot ke pulau weling gitu, pulau weling.
wonten ning hadis sing diwaos Fatihah. Sing diwaos Fatihah. Maos Fatihah ping 7 mangko wonten idonaken tengene racun niku wau. Racune kula, racune kala jengking. Nah sak nunggal. Jadi kena di amale kira waras atau tambah abuh. Kulang racunnya malah tambah malah. Jadi wis kena kupasi ulo ya kena kupasi awake dhewe. Malah tambah. Lah kupasi ulo ya idune ya padha wae. Basako utawi lafat basako ai basoko tegese ngidoni sapa Kanjeng Nabi. Dadi basako kali basoko niku sami maknane meludahi. Wayu lan den ucapaken aidon alih-alih apa basako lafat basako salah lugoten utawi ngidoni iku telu lugot. Dadi enten basako, enten basoko, enten bazako niku maknane meludah sama. Jadi memang ada tiga kalimat. Jadi bazako, basoko kali bazako. Wa amadalan utawi lafat amada bi fathil mim kelawan fathai mim iku ai qasada tegese nejo sapa Kanjeng Nabi menuju tenggene kuali niku nggih mantun meludahi adonan, kemudian amada ilal rumah tadi. Wadahilan utawi lafat wadahi airi tegese ngadamu sira kabeh kok nyamuka sira kabeh nyamuka sira wadon. Wal miqdahatu lan utawi makna lafat al miqdaha iku al mizrafatu barang kang den gunakaken nyiduk. Cara mriki kira-kira nggih gayung. Jadi di apa jenenge? Disiapne terus kemudian Kanjeng Nabi yang mengambil dari panci itu. Jadi sing ngladeni malah Kanjeng Nabi. Dengan lipat pintunya itu juga diterangkan bahwa Kanjeng Nabi itu dahare kentun. Jadi kaum wabah wis mari baru Kanjeng Nabi dahar. Padahal sahabat Jabir ini sing pertama kali dijak sinten? Kanjeng Nabi. Coba nek awake dhewe napa kira-kira? Ya ngenteni awake dhewe arep dhisik baru liyane lak ngono nggih. Iki mboten. Nanti malah ngladeni Kanjeng Nabi malah. Ngadeni mantu wape wis parek mantu itu Kanjeng Nabi dahar. Kalau dalam riwayat yang lain ini kok wis iki tinggal awake dhewe Kanjeng Nabi sahabat Jabir dengan istrinya sahabat Jabir ayo mangan bareng-bareng. Setelah dahar bareng-bareng ini kok ternyata sing ning kuali niku koyo mboten napa koyo mboten kelong, rotine pun juga koyo mboten kelong. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh wis dunno ning kene wong akeh mergo saiki dalam keadaan kabeh keluwen. Wa tahitu lan utawi makna lafat tahitu ai li ghalayatiha tegese krana umupe burmah ai li ghalayatiha tegese iku krana umupe burmah sautun utawi swara. Tahitu niku suara gemlutuk krana umum. Jadi meskipun diciduk digawe wong sewu niku teng panci niki sing terdengar suara umum, suara air glutuk kan barang umum itu lak krungu nggih. Malah kalau teng griya itu kadang krungune glutuk niku luwih banter tinimbang genine. Mergo ngerti wae iki ngenget apa iki kan kok gak dipaten-pateni. Mergo krungu kemelutuke niku lha niku bahasa tahid. Bahwa ulan utawi Gusti Allah iku alamu kang pirsa sapa Allah.
Berikutnya hadis yang ke-31. Hadis yang ke-31 ini hadis yang terakhir di dalam bab perkoso ini. Jadi ini termasuk bab yang gamblang karena lengkap. Kalau riwayat-riwayat itu jangkep disertakan oleh Imam An-Nawawi. Wa an Anasin lan riwayataken saking sahabat Anas radhiyallahu anhu apa qala dawuh sapa sahabat Anas qala dawuh qala dawuh sapa Abu Thalhah li Ummi Sulaimin maring Ummu Sulaim qad dawuh teman-teman Ummu sapa ingsun sauta Rasulillah suarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhaifan ingkang apes arifu ngerti sapa ingsun fi ing dalem Kanjeng Nabi ngerti al-ju'a ing kowe fal indah perkara apa iku kabeh sira min sayin utawi suci-suci. Hadis yang ke-31 niki bersumber saking sahabat Anas. Sahabat Anas ini adalah sahabat yang melayani Rasulullah baik ketika di rumah, di luar rumah, berpergian dan lain sebagainya sejak muda. Jadi boten muda ya, sejak remaja. Jadi usia ini tas usia sekitar 12 tahun. Niku pun ngeladeni teng Kanjeng Nabi sahabat Anas. Sing nawakne nggih Abu Thalhah niku bapak sambung. Bapak sambungnya sahabat Anas. Bapake sahabat Anas sing asli niku jenenge Malik. Jenenge Malik. Cuman Pak Malik niki sedo. Ibuke sahabat Anas iki namine Ummu Sulaim. Ummu Sulaim. Kemudian Ummu Sulaim niki si janda niki ibuke sahabat Anas niki dinikahi oleh seorang sahabat yang kaya namanya Abu Thalhah. Ketika melamar Ummu Sulaim itu durung Islam Abu Thalhah itu. Jadi Ummu Sulaim menjawab, nek sampean gelem Islam ya aku gelem sampean rabi. Bahkan sampai Abu Thalhah itu waktu napa bahasane ngoten, waktu menyatakan ingin menikahi Ummu Sulaim itu menawarkan, jadi kalau kamu menikah denganku, apa yang kamu inginkan untuk dijadikan mahar? Jadi sampai tawakne ngono. Jadi pengen piro mahar? Pengen piro mas kawin? Sebesar apapun tak lakoni. Bahasane ngono. Ummu Sulaim, seandainya saya menerima tawaranmu untuk menikah, itu pun bukan karena saya mencari mahar. Coba, lare awake dhewe nek kesempatan lagi kan ngono kan. Wah, iki jeragan iki sing nglamar iki atik nawani pisan. Lah ketika nawani kan kira-kira beda ya. Wah, ini langsung digenjot ae. Akhirnya saya tidak mau kamu nikahi sebelum kamu menyatakan Islam. Nah, jadi berliku di Abu Thalhah ketika mau menikahi Ummu Sulaim. Ketika wis ajeng menyatakan Islam, sowan Kanjeng Nabi Abu Thalhah niku. Kula jenenge mlebet Islam. Lah Kanjeng Nabi niku lah menungso tapi mboten kaya menungso. Maksudnya menungso mboten kaya menungso liyane kan ketika wong mlebu Islam takoki, "Tujuanmu apa mlebu Islam?" Ngoten kan. Wis yo ngoten mawon kan. Tapi Kanjeng Nabi pun semerep bahwa Abu Thalhah ini mau masuk Islam karena itu adalah syarat untuk menikahi Ummu Sulaim. Jadi ketika Abu Thalhah nyuwun syahadat itu Kanjeng Nabi taklet. Ini karena kamu pengen ngerabi Ummu Sulaim ya. Akhirnya Abu Thalhah menjawab, betul, saya masuk Islam ini karena Allah. Jadi Abu Thalhah mendapatkan hidayah
mendapatkan hidayah kemudian masuk ke dalam agama Islam. Dan ini termasuk sahabat yang jempolan. Jadi meskipun jeragan dari bahasanya kan, meskipun wong sugih tapi dalam kegigihannya membela agama itu, perang itu setelah dia masuk Islam diulangi kabeh. Coba bayangkan, jeragan saat ini kan, aku nyumbang ae, ngerti nggih? Aku tak duwe ae, tak budal, ngerti nggih? Niku mau wis kan ngoten. Niku wis termasuk juragan wis top markotop kan ngoten. Niki mboten dadi yo bondone ya digawe berjuang, awake digawe berjuang sampai enten cerita nih sing tengene sebelumnya nih kok. Ketika anake loro, anak Abu Thalhah loro, budal perang. Akhirnya ngomong tengene Ummu Sulaim, "Bu, anakku jogonen, anakku ramuten." Nggih Pak, budal perang. Ketika mantun perang, wangsul takon ning Ummu Sulaim, "Bu, ya apa anake awake dhewe?" "Alhamdulillah Pak, anake awake dhewe saiki wis gak lara." Mantun-mantun disuguhi daharan, gitu. Mantun-mantun terus Ummu Sulaim macak, pokoknya macak sing ayu, terus mantun-mantun dirayu sampean mboten kangen ta kalih kula. Ngono, akhirnya kumpul. Mantun kumpul, kan bae wong wis mari kumpul mantun kan wis plong kan ngoten lho. Lah niku Ummu Sulaim matur, ngapunten Pak, cara kira-kira umpama enten tiyang titip, terus tiyang sing titip niki njukuk titipane ngoten angsal napa mboten? Ya oleh. Terus umpama mboten angsal ngoten pripun? Ya salah kok. Iku titipan. Nah, ngapunten Pak, yo bone sampean dipendhet kalih sing kudu. Dipendhet kalih Gusti Allah. Langsung sejenge Abu Thalhah. Wah, apa mak jare gak apa-apa, jarene sehat. Sampai sugi mangan, sampai sugi liyane barang, kan ngoten nggih. Karena Ummu Sulaim tahu kita langsung dikabari apa eneke. Wah, wis kondisinya wis habis perjalanan, habis perang, awak kesel dikabari ngono kan wis makut nih. Makanya sugi dahar dhisik, kan ngoten to. Terus mantun-mantun di napa istilahé, wah niku jan istri sholihah tenanan di Ummu Sulaim niku. Baru ketika wis kondisi fresh, kan ngoten. Dadi wis mangan wareg, wis mantun kumpul kondisi kan fresh, disanjangi nek anake sedok itu pun dengan kalimat majas. Lho ngoten mawon Abu Thalhah niku jek rada wah gak tepak iki bojo iki. Akhire sowan tekan Kanjeng Nabi. Nglaporno tujuane nglaporno sing dilakoni Ummu Sulaim iki. Ternyata napa? Kanjeng Nabi malah ndongakno barokah. Barakallahu lakuma fi lailatikuma. Muga-muga Gusti Allah ngekeki barokah ning ngene sampeyan pada hubungan tadi malam. Mantun-mantun Abu Thalhah niku duwe keturunan maneh kabeh dadi ahli Quran. Kabeh hafal Al-Quran. Jadi justru malah didongake barokah. Kenapa? Karena sing dilakoni Ummu Sulaim itu bener. Makanya kita sebagai suami atau istri yang penting tugas kita melakukan yang terbaik. Respon apapun dari pasangan kadang-kadang yang tidak sesuai harapan atau salah paham atau salah tompo, itu hal yang wajar. Itu hal yang wajar. Karena kondisi itu ada pada posisi masing-masing. Keinginan Ummu Sulaim itu pun cara bahasanya itu memposisikan Abu Thalhah itu setinggi-tingginya. Menghormati setinggi-tingginya, makanya sing dilakoni kados ngoten. Tapi di sisi lain Abu Thalhah menganggap bahwa Ummu Sulaim gak jujur, tidak mengatakan apa adanya. Nah coba kira-kira misalkan kita berada di antara sisi Ummu Sulaim atau berada di sisi Abu Thalhah, gak ono sing salah nih. Nggih apa nggih? Awake dhewe dari sisi Abu Thalhah yo karepe apa eneke kan ngoten to. Tapi dari sisi Ummu Sulaim menghargai suaminya yang kondisinya capek, kondisinya habis perang, tidak seterusnya. Jadi ini barang bener kabeh, ngerti lho.
Jadi ketika kita ingin berusaha melakukan yang terbaik, kemudian tanggapan pasangan kita berbeda, itu kita juga harus bisa melihat umpama di posisi DE meskipun tidak sesuai dengan harapan. Makanya Kanjeng Nabi tidak menyalahkan keduanya, tetapi kemudian malah mendoakan keberkahan terhadap Ummu Sulaim dan Abu Thalhah. Nah, tengene hadis niki ini nanti kita akan melanjutkannya pada pertemuan yang akan datang. Karena hadis niki di hadis sing dawa supaya mboten gadok. Intine Abu Thalhah pada saat itu mendengar suarane Kanjeng Nabi niku napa nggih? Memelan. Jadi koyo gak ono pawere ngoten lho suarane. Akhirnya Abu Thalhah menyimpulkan nek Kanjeng Nabi dalam keadaan lapar. Langsung wangsul tengene Ummu Sulaim. Abu Thalhah, "Bu, sampean gak nggo apa-apa. Mergo apa? Aku krungu suarane Kanjeng Nabi niku alon banget. Iki kondisine Kanjeng Nabi koyoke lagi lemes, lagi luwe." Jadi luwene nemen nggih, lek sing luwe mboten nemen insyaallah nggih mboten sampai lemes, mboten sampai lemes. Nek kados kula Senin ngeten iki, ngeten iki durung buka ki namung ngombe temu niki bar salat nyatane swara ya sing sok banter kan, berarti kan mboten namung sedina rong dina niki mboten dahare kan ngoten. Dadi sampai gak iso ngetokno swara cara ngomong. Jadi suaranya kalem. Kemudian bagaimana untuk kisah berikutnya kita ikuti pada episode yang akan datang. Mugi dados keterangan ingkang manfaat lan barokah. Amin Allahumma. Wonten ingkang badhe tanget kula semanggaken. Teman-teman, alhamdulillahirabbil alamin. Moga sareng-sareng nuwun untuk masalah Allah Subhanahu wa taala mugi kula lan panjenengan sedaya mudadosaken kaliyan Allah kawula ingkang barokah rizqipun, barokah umuripun, barokah keturunanipun. Amin Allahumma amin. Ala hadiniyah al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a warzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan wasi'an. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamul malaikatil muqarrabin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.